Sekar Gandini. Aku namate carane maku saya digawe-gawe kira-kira umure sangat itu wis meh padha karo yuswane itu aku ora ngerti apa karepe saben sore aku dikirimi roti saya suwe atiku saya mundhak bingung kudu kepengen ning omahe kok dilala ibu pirsa kabeh saben teko rotine dibalekke atiku tentrem kaya adate yen tak pikir aku kudu guyu dhewe ayo gara-gara roti ana prawan nggon arep omahku yen roh aku dhewe guyu-guyu saya yen ngerti aku namate carane maku saya digawe-gawe kira-kira umure seketik wis mepoto karo yuswane ibu aku ora ngerti apa karepe saben sore aku dikirimi roti saya suwe hatiku saya mundhak bingung kudu kepengen ning omahe ayo Pak Cilik Mbak Cilik dudu ya meh koyok kok dilala ibu pirsa kabeh saben teko rene dibalekke atiku tentrem kaya abate yen tak pikir aku kudu guyu dhewe yen tak pikir aku kudu guyu dhewe kira-kira umure 50
wes foto karo suami itu aku ra ngerti apa karepe sabun sore aku dikirimi roti saya suwe atiku saya mundak bingung kudu kepengen neng omahe taksi kok delalah iku pirsa kabeh saben teko rotine dibalekke atiku tentrem kaya adate minta pikir aku guyu dhewe atiku tentrem kaya adate minta pikir aku guyu dhewe ya. Oke, iki ganti Mas Kirun sing nyanyi.